Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, nang kedonganyar ingkang kebak berkah lan rahayu, dinten meniko kita sedoyo keparingan kalodhangan kangge nglaksanani sedekah bumi minangka wujud syukur dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Kedonganyar desa ingkang rahayu, tentrem ayem gemah ripah loh jinawi, wargane guyub rukun sesarengan, nglestarikake adat leluhur kang suci. Kinasta lumantar dalan desa dipun derekake warga kanthi sukacita, ati tentrem kebak rasa syukur amarga berkasih wis kaparingake sedekah bumi minangka pamuji marang Gusti kang paring urip, mugi slamet lan tentrem tansah pinanggih, kedonganyar rahayu langgeng selawase. Para leluhur ingkang kinurmatan, nyuwun pangestu lan pangayoman, mugi desa tansah tentrem rahayu, adoh saking sekabehing bebaya. Sedekah bumi minangka pamuji marang Gusti kang paring urip, mugi slamet lan tentrem tansah pinanggih, kedonganyar rahayu langgeng selawase. Sedekah bumi minangka pamuji marang Gusti kang paring urip, mugi slamet lan tentrem tansah pinanggih, kedonganyar rahayu langgeng selawase.